Mi, ati nadi. Tapi golek rawon aku karep kuat ngejak kon marung. Lho, aku teni nang budal. maknar. Aku teni nang maknar lha apa? Diundang mangan mbek wong iki. Lah kok dongaren Mau aku diundang ah. Lho, gak apa-apa wong iku penak. Wong ya wong mangan ya godu iwak-iwakan. Ayo rono, kulup-kulupan ini men sampe gak tahu mangan kulup-kulupan. Lah sampe cek tahu. Tadi kan bengi sampe mangane daging ngono-ngono cek tahu dek kono kulup-kulup ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Sri, lapo kok ngejak-ngejak arekku? Wanganane sak tomblo aku ladang mek titik, kon lak manganane mek titik ah. Duh. Loh, kandhane Asri mau satu orang ojo Mi. Mau aku gak mangan kene. Mak, ya wis aku lek sampean gak oleh ambek Umi aku yuk melok Umi ae mangan rawon. Alah, ya wis mlebu. Maling kok sore aku adang meneh karepku mesisan. Ayo mlebu ora? Ayo. Ya Allah, enak Mi. Ih, ya Allah, Mak. Suwun ya, Mak ya. Ya Allah, Masya Allah. Di Sri lah iwang ngene an iki lho. Lho ya enak iki Mi. Aku gak tahu mangan ngene iki. Lho sampean cek tahu kok tilik ono sik sama lak ketagihan. Mangane ambek ngene. Lho ya ta. Ya muluk ngene lah, malah ambek sendok gak enak Mi. Muluk ngene. Wis endi wis suwe. Lho wis suwe nek mburi ta Mi. Tisu basah nanti tisu basah. Iya cek steril. Oh ngono ya. Cok nyocot kon pil ana dhisik senengane nyek-nyek panganan iku lho.